salam hormat saking kanca-kanca Sorawati Alkru rewu. Ayo Mbak Riana. Oh, Mbak Riana. Ayo monggo katur. Mendem wedokan. Senengku. Ana ketan buah ulung tuko simbok Pak Suyoto aku wis gedhe ana randara coba takono boleh ya Mbok aku tak nikah disiksa kanca-kanca kena foto lho Mbok gedhe ana randara Mbak, kamu mau aku gak punya pekerjaan? Mah tayamum ya. Tayamum pakai apa jenenge? Sek tayamumnya nggo apa tanah ya, Mas? Ya nggo lebu. Tanah, debu, enak aja malah dibalik ikon tayamum kon amit-amit jabang bayi wong aku durung tau ngebuki kok ya amit-amit jabang bayi aduh simbok penting kawinan iya aku iki mbok wis mendem wedokan aduh bapak gak bisa tidur tiap malam tasak kemutan ora gampang buat
mengkuluwe ana bakwan coba tukala simbok aku wis gedhe kata mbah anggar coba kawinkan jane kula niku nek bagus iki bagus Pak nggih. Lah bagus apa? Lah sing wirah kata Bagus ya, Mbak. Bagus. Bagus sari mana? Mau Mama Riana sing ngomong ora bagus. Mergo Kurtombo capek ki mau. Apa ya to, Pak? Biasa. Bagus. Ketoke iya, Dik. Gak sengaja, Dik. Ah, ngene mlaku-mlaku ning Malaboro susane. Enggak. Lah ya. Aduh sibuk penting kawinan. Aku tembok wis mendem wedokan. La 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 la. Aku sibuk ora bisa turu. Awan wengi mikir-mikir I love you. Nora gampang wong bebecek. Siap-siap Mbak pancine. Ana rondo lewat ngarep omahku. Rondo kuwi kata bilang I love you. Bareng ngerti aku kok guyu. Jebule rondone bilang kaya aspal. Aku ki rondo guyu ngertine iki ngalem aku jebul wah kaya aspal iki mau. Ayo Mas. Aku Aku sak bosen duit roko iki. Ayo tak ngomong ke bosen aku. bosen Bosen duit roko iki. tenan. Aku mau ganti duit sama ini. Siapa Mas? Siapa itu? Mas Gembul itu. Siapa? Kowe karo kae? Iya. Alah alah alah. Kowe gelem jajake mie ayam? Aku paling ora yo sithik-sithik wani kaya. Mie ayam mie ayam ya, Dik. Aku krunguwe ya mame ning warteg. Oke, ayo teruske. Aku wes Mas kowe. Wes, ndak kurang krasa e. Rumangsane, rung nututane. Mas, Yen mengkono mbok gila. aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo ninggalan nyanyo-nyanyo. La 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 Sari waduk riwu-riwu campur sari lawak. Amin, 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 amin. Yo, rebo. Yang punya jembalan.
gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut duwe bojo nanging aku wis kadung tresno lomeso rasane ati karep atiku kelakone londo wae sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane nadyan gelas laane radane ayo kelingan manis esoke terus kelingan lemah kepuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kelakon